Ya. Wah, suasana panen raya ini desa Lobang Lor Kedung Bungu sangat mantap. Ada yang di blower itu, ada yang di kombi, ada dua kombi. Ini mbah. Ini mbah. Ora, iki lho weku. Sudah tak sabar mau wek kudu iki ya. Tenan lho weku tak sabar mau ngrung-ngrung metu nang kene, Pak Ape ya. Weku ora karo wekmu lho terus iki kita sabar. Weku di sore kono kita sabar di sore. Di sore kan. Ora apa-apa. Sing kono di sore weku kok. Kowe lho iki lawang ya. Ora masalah lho, lha kuwi nyatane tak sebar kok. Benar. Ya, lu karep ku deh, maksudnya kan ikut saya to, Mbak. Saya iki le. Blower ke lu kan kok kita. Karep ku. Yo seperti kurang sing beberanu. Beberan. Nek ora aku pemerintah kok pikir. Oke, baleni. Iya. Nggih. Awet kok kabeh. Bon. Telepon? Betul tak? Betul. Kenaan lagi. Cek matron lagi ada kelasan. Pono? Diulat.